ngeling-ngeling ero wingi lho. Tambah suwe kok tambah dolape nemen jualukan koyo ngono. Bojone apa gak nyambut gawe. Tapi rohku ya nyambut gawe. Apa tak kena judul meneh arekku ya. Aduh, pengawan ngono tok ae kapan sugihne. Lek sugih kemuenyek. Duh, salah toplesku urung dibalekno toples larang. Ketakne nang Sri tak critakno nang Sri. Arek kok tambah suwe tambah koyo ngono. Saken aku. Nang Sri ae. Tak crita nang Sri aku cek lega. Saken arek. Ngisi serine ya, nduk ya. Kok nduk sih? Tole. Ayo ngisi serine sik. Aku ora kepingin blas tuh ya anaknya. Nek dilukin ae wis kewesel dititipi wong. Duna ndung. Prot. Tapi lek nggo anteng wis moro wis dadi tekan aku ya gelem. Lek leren bayi nu kok koyo kesel. Ayam, Sri, ayam. kan apa ndek kene anak sapa iku? Nek Marni iki lho. Walah nanti menungsone Sri. Nang dokter. Kira lak kon nemen gak gableke dhuwit Sri terus moncok. Moncok ngomong. Sorry. Ngene iki mek setengah jam aku wis kesel gak umum. Aku mang golek nang omahmu gak ono iki kok ndek kene. Sri, Lapo? cerita aku takon ambekan. Lho kene mak enak mak. Sri. Apa? Aku lho kok maling ngomong ya jualukan nang sana. Iya aku ro wingi pas mulai. Dari kok ambek nggo sembarang nondoke barang ngono sih. Iya, arekku bojone tak ketek judol maneh lek Sri. Ya karo mak, malih melas ya mak ya. Saken menarikku Sang ora-ora aku mak wis gak apa-apa mak gak duwe bojo. Atiku ayem. Sik mending aku nemen ambek kon aku wis oge anakku bek. Sombonge. Bek. Sombong nyata. Iya ro aku. Tapi masih aku ya ayem mak atiku. Aku iso nandi-nandi dhewe. Lho mak, kok pengin melok sampean warek iki? Pejan mak. Mosri najis kabeh aku diompoli. Ya lek zamane anak sampean biyen nggih popo, saiki ya pempes. Pempesan Sri. Yo tan. Lucu elok mbah sing duwe akeh. Mbah duwe akeh. Mbah elok mbah Sri, kon cek pantas nang Rabio Sri, kon iku cek ndang duwe anak meneh. Mak aku lek sik duwe anak ini kok kesel aku mak. Aku kok lek gak iso nandi-nandi apa gak iso nggae jajan apa aku nyambut gawe ni. Kon golek oleh Joko Sri lak kepinti anak ta. Iya. Lek tapi lek mor aku dijak umroh gelem aku mak wis rabi aku mak. Masih jak umroh mari kon gledakno ya apa diutangan umroh. Lho ya ora ta mak ya diselidiki dhisik. Lah lek rabi kok soro ya mau mak aku. Nang golek Sri kon mbung cek no ya mak ya. Dungakno ya mak ya. Iya, tak dungakno. Lah sampe gak pinta rabi meneh mak. Lho, mbrukan sing kepingin. Tuh, paling ya kepingin tanahi sampean tok. Lah kok kate ngumbalo sempake wong. Ayem. Wis mak, tak titipno sampean ae ya. Lho arek iki gak apa-apa kon iku. Ndan ono Marni mari iki lek mulih wis kok kekno. Loh, diane mak setengah jam. Gak tanggung jawab blas. Sampean lho seneng arek cilik sih. Ya seneng tapi kan ya wong sing dititipi kon lha apa mbok titipno aku. Lah rek lo seneng lho mak karo sampean. Paling kon dititipi mari iki dikek oleh-oleh martabak ta. Tak kira dhewe. Lah wong Marni ku pawait. Arek iki. Sri, tak mulai aku. Ya Sri. Kaya ngompol arek iki Sri. Aduh nak ndak ding brut ndak nduk. Ada desa di sini. Maaf, tidur HP didelele. Iya, Ma. Lihat dulu ya. Penting enggak ada di kamar ya. Mama aku tak pakai HP lain. Wis turu arek. Ya Karim. Arek iki lho. Aku wis ngomong sih Taf. Turu HP didele. Mari ngono tak hukum mari ngono yo. Gawe HP mek dina Minggu tok. Wis cek kapok wis. Turu. Yo ngene iki, lek gak dikeloni, lek gak aku turun tangan langsung. Ayo tak keroni. Ono. Maca doa.
Ya wabis enggak wes turu. Motoku kok kedutan ini sih. Biasanya ini ki cari untuk biyen ono sing ngrasani aku. Sopo kira-kira ngrasani aku? Alah yo bah wis masa dirasani. Dosa kula kalong ah. Sak turu wae wis aku gak ngurusi wong, sementing uripku wis ayem, masih utang bek. Dia ngutangi bek ayem. Ya aku iki utangi bek tapi gimblah tambah abu ini awakku. Walah masih utang bek ora tau tak pikir. Mesti bayar Pak Rio saya kok. Walah kapan yo? Utang kipok. Koyok biyen urip penak. Bojo ngkei dhuwit puluhan juta. Roda berputar anjene yo. Biyen di atas sak gini bawah. Gak apa-apa suwe-suwe menanjak, menengah ke atas seneh. Wis kudu disyukuri. Loh wong loro kok jagongan. Apa iku? Aku tak kepo. Penasaran kate ngrumpi apa wong loro iku. Mak tenandi aja mulai sik sampean mang cerita apa mbek Sri? Kowe bu arek iki. Iya wis aku kepingin penasaran mah. Lho Sri, arek iki lho Sri. Penasaran jare Sri. Cerita apa sih Sri? Penasaran opo? Tun, pipimu kok koyo abu sih apa? Oh. Iya aku lorong tua aku Sri wis ana 3 dina iki. Tapi lek digawe rasan-rasan aku ya sik iso Sri. Ayo age ngomong apa? Ya rahasia ta. Duh aku kepo lho age ngomong. Kepoan kon. Duh iki lho rek bayi iki lho mbok iku gak teko-teko sih rek. Masih. Ini kesel kon. Iya kenal. Cerita nono mak rek iki mak. Kumaha? Kon. Kita no ero iki lho saiki maling diwalan iki opo sing gak dikondol nek omahku. Persis kon, paling kon urui lek. Lah sak kira lak kere ya mak. Cek nopo jalukan kok iso ngarani aku sampean. Asih bosone lho kere. Masuk kere, yo tandene. Saiki kan malah kembel. Paling ya bojone ki nek kalau meneh lek. Masuk sih mak. Kayak koyo tak obeng pengaweane tombok togel. Duh rek iki rek. Mosok sih saiki kena judol ono berita hangat maneh yo. Wis kono aja gosip ae Kon kok tambah loro untu lho kon. Rekan. Lho nek langsung waras Ri. Kayak gosip. Oh ngono ya. Pengawean. Senengane gosip arek iki. Kan gak ono penggawean mak. Penggaweane lapo lek gak gosip mak. Iya lah rek, aku kemana kate mule ya. Ndek kene sik ae. Lah apa? Tambah bet dosane engko ndek kene. Pulang dulu sing marni kok gak teko-teko Ya, kene olehne. Wis oleh nang Marni mak. Aduh wega mak. Marni. Anake sapa sih iku? Anake Marni mah dititipno aku. Mboke nang dokter. Sri rantangmu mah tak dalen ning arep omah. Kon gak Yo njen aku ngisi rene. Terus kon iseni apa, Tun? sirku njaluk maneh lapo tak isi. Duh, rek iki, tapi ono ten aku iku. Apa Jangan apa kates. ora doyan aku Sri. Duh, menyek. Mo aku wegah. Oh, ya, arek Iwak desa. aku gelem. Ono iwak. Iwak apa? Iwak teri. Ya, gak seneng aku. Lah kan padha iwake. daging. Waya iku ya lek mari dikek iku biasa iku umume iku ya balekno iku ono isine pisan. Gak usah lapo sih glondang ae kok lapo kok diisi kok. Berarti kan gak arep wis iki ya jangan kates ya. Wis wegah aku ra doyan aku liyane ku ya gelem. Lho, padahal iki jangan kates iki lho ono irisane daging. Kon lek ro Mo, aku gak seneng aku yo mari masak daging. monyek. Wis sering tak mulai selak udan ya. Ya wis, hati-hati Aku ya. tak nerusne jalan-jalan. Ya liwat embong ae lho ya. Ya. Ono galengan minggiro. Lah te mulai kok ana wong lanang ganteng iku pacul-pacul. Sopo sih ku rambutnya kok semiran. Sih. Tak paranani sih. Tak gedone ae. Sama kok pacul-pacul sih ganteng-ganteng kok eman ta tangane. Kene lho Mas. Kayaknya wisin. Aduh. Seneng aku. Ganteng besar. Ya Allah, aku di dada ya Allah.
dadi dukter. Senenge. Kudu tak ijolno ae obeng males aku ngwasno iku burek ae. Ngwasno iki lah iso maksreng atiku. Ngwasno sendok omah wis kaya ngono rupane. Tak ndok omahe roh ae. Ati tak kuwandanane arek iku. Ra, Paira. Nah, di sini arek iku. Tak mlebu ae ana jajan rek, ngene. Mlebu ndek kamare roh. Duh, sopo sih iku? Awan-awan kok medayo Pak Itun iku rupane apane? Mlebu Tun. Aku di kamar. Kok lapo sih roh kok turu barang iku? Hera tak kuwandani tak kandhani ana berita. Berita opo tuh nek apa Kon dirasani ambek golongane Mak ambek golongane Sri. dirasani opo? Seriku sahabatku kono aja aneh-aneh. Iya ngrasani kon. Tak warat tak kon saiki kan melarat. Iya kan? Iya sih. Ancene kon temenan sih melarat sih. Iya anjene kenyataane, tapi ojo muni melarat Tun, kon gak duwe ngono lho. Ya wis kere. Ya Cuma kon Allah. mata belani lho. Dirasani opo aku? Be wong. Ya dirasani kon saiki tukang jalukan, iya ta? Ya Allah, iya anjene iki namanya Maknar. Nah, tapi aku anjene ora ono mlijo iku lho Tun, mulane aku njaluk tomat dan seisinya. Gak kabek duit sih kon niku. Kon kok ero Tun? Ngene iki aku ate laundryan neh, sepi ngene iki. Dadi Bojoku. babu. Gak apa-apa masa dadi babu sing penting halal. Kaya aku lho. Pengangguran tapi sukses. Kon sukses apa Tun? Sukses apa kon? Nek Pak Obeng saiki sambet gawe. Kene mek beding kerang. Nyambut gawe apa? Nyambut gawe togel. Loh, saya dadi bandar togel. Heeh. Duwe haram Tun, kon niku kan gawe duwe haram iku gak oleh ngono iku. Gak apa sih penting aku iso mangan. Edan arek ki janan. Sing penting soge ngono. Iya. Tapi aku ya karuan aku ngene, urip ngene sing penting. Barokah. Ngono melarat. Melarat saiki. Pengen nyek arek iki gak apa-apa, sanjene kenyataan nek aku iki saiki wong gak duwe. Kan Wis, anjene wong ku ono sing di atas, ono di bawah, aku ngene iki sik di bawah tuh. Wis aku mek ngandani kon, ya aku tak mulih wis. Wis kon tidur kon. Ya Allah, kurang ajar Pak itu bundul. Tak kandhani lho berita hot iku mang ya. Yo, Ngerti gak usah besti-bestian ambek iku. Tak mulai ya ora? ya mulia. Temenan boga yo sing dikandani Tun yo. Aku tapi kok gak pate percaya omongan Tun niku. Wong arekku senengane dodol omongan kono, dodol omongan kene. Tapi aku ku mangan jan yo keduten motoku. Nek jare wong biyen ku anjene ono sing ngrasani. Walah yo baus. Masih ono sing ngrasani. Dosaku kan kalong. Wis tak nerusno turu wae. Lapo kok nuruti wong-wong ngono-ngono iku. Aduh. Lanjut boci. Loh, lah iki rantangku. Deloke ana isine ta gak? Ya temenan kan isine. Masih dikeki aku ya ora doyan tuh. Tuh. Ngomong kayak ngono setengah jam aku wesel gak lumrah. Ngono kok ati duwe anakne. Aduh. Kok koyo wegah. Tan. Kan ku jare wis mulih kok iso sik ngeleneng ae. Aku mangah menggo rumo lanang ganteng ndek kono pacul-pacul Sri. Cuman jane seleramu iku seneng sing pacul-pacul ngono ya. Ya ora. Ganteng semiran. Heeh. Lek semiranku ganteng ngono Tun. Ya gak pokoke iku mah keren timbang Pak Obeng wasno busuk kok aku. Tun. Kok suwe aku gak ketok Pak Plecet ya. Biasa iku lu nyamping-amping rene. Ya alhamdulillah ta Sri. Gak nagih wong iki. Oh, kenaan kon. Cekno gak rene mudiar lek wong iku nandi yo. Kok iso lah rek iki? Lah nandi lah gak ketoki. Lah kan gak tau ngabarno ta. Gak tambah beneran alhamdulillah ta. Ojo lu lek utangku kudu dibayar. Wis kon iku aja ngomongno Pak Pencet, wis aku tambah seneng utangku pok. Wis Wis ngono. Wedi Wis, moro Bapak. ngeleneng di pasar Ngono. Tun.
Cekno. Tambah seneng aku, Sri. Ya wis, sik ketemu anu Pak Purnomo ya. Oke.